Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Nopi Nopek. Alhamdulillah, jumpa lagi di channelnya Nopi Nopek ya lur ya. Panjenengan sedaya pripun kabare dinten iki lur? Muga-muga panjenengan sehat selalu, lancar rezekine, berkah barokah amin. Iki aku arep umbah-umbah lur. Setakoni wangi anak lanang. Ayo Kak. Umbah-umbah yuk Kak. Umbahane akeh guys. Mari Kim, Mbah. Mari kita umbah-umbah. Sadene iki mang wong mlaku Kak. Anak wedok iki senengane iku angger ape pre sekolah iku ngono ku lur. Dolan neme Pak Dene iki engko mbah mulih mbah ora. Ngono nek takon dadi anake Pak Dene nak mbah ya lur. Senengane ngono kowe ra gelem mulih terus turu kono. Jadi arek anak lanang tok iki gendulak-genduluk. Gendulak-genduluk ambek anak lanang. Ya wis iki arep mbah-mbah lur. Bobana kan mbah seminggu ya ini mbah. Aku oke sregep lur. Terlalu rajin. Kumbahane sampai sak mbah akeh lur. Kak, diwangi mentar-mentari ya. Iki wangi mentari kumbahan. Engko. Kakak pun, Mam. Hah? Emang? Apa? Ayo. Apa yang dek? Tahu gak ya? Lah dia iki lho, lu tak telepon lah apa ora diem. Ana wedok iki ngono lho, ngono mbok kamu tak telepon tak diem. Kamu lah yo tinggal jalan-jalan ke semua. Kan ngene iku ora gelem mulih. Wis kadune kono areng minggu. Ceblon ning sawah lho kok jere ning kono pun tandur anak wedok tundong. Anak wedok tandur. Angguri. Kareng angguri Kak. Ini gue benda yang kalau aku ini dengan ambil ini mana Kono lho Kak. Iku lho. Ono nah. Ndak sitok poklek engko. semua ada anak boleh kok dulu anak boleh bende oh ya be ada ya harus kasih contoh ketika ibunya ini suara ngomong kok ada ya Bu? Ada suara? Iya. Ini saya mengental Pak keadaan.
gade dangkar. Ini dibalik nong ini lah penak. Senangannya berlaku dibalik nong. Ngomong kritike, anak lanang itu senengannya ngomong dulu. Gue itu di kok neksa aja. Ini kan malah rusak sih. Nah untuk harta karun. Coba mana makannya itu. Ya, alhamdulillah. Aku udah mau harta karun. Tak ding. Oh, bau-bau loh. Sakit. Tuh, biru-biru, abang. Lumayan, karena gue jajan seselor. Seneng loh, nek. Semua anak-anak ya dipek anak lanang, harus jadi anak solehah. Kritik iki lho marai rusak nang mesin lho. Marai macet mesine gak iso muter. Senane ono duit kritik kaya anak lanang iku diagloken mbah duit dikon dibuk yo. Tak telepone jajal. Suruh iki mulai apa ora anak wedok. Tak telepone. Tuh, cah sana ngger dolan ra gelem mulai. Gun, anggun di. Apa? Anggun mulai pora. Bar maghrib baradan sisa. Kok senengane angger dolan ra gelem mulai. Endi cae? Pak Suwu. Kok sampai gumun. Nembe mbok Dene iku jane ana apane, pakane sampai gumun. Wong kok angger ambek mbok Dene kintil ae. Nek bar maghrib sisa nah itu ana main papan. Dolan. Ya wis terus mulai.
Ane ngono kok lho, mbek Mbok Dini mbuhane ngapane? Ayo gumun sampean. Sengkire kono kepethuk ning dalan ngono ya melok, ora gelem muleh. Gumun aku, gumun. Iki beras ning kene iki rusak. Perjalanan lho rambutnya ini juga misrai deh Pak. Terus ini juga dhuwur. Sapone gak usah. Heboh. Iku yo ora lek kok diulang. Iki katok sak apik kok iso ning iku lho, digolak iki lho. Ubah dadi angkepane bocah. Jadi biyen niku keluhane bau mbah terus nek dikon mbah wegah kubang. Angger wayah bau mbah ngono ku. Mbah, bau mbah. Aku rong bau mbah sampe diguyu kancaku ngono ku. Angger cerita ku mbahku akeh ngono ku. Senengane keluhan kok gendhe biyen umbah-umbah. Tapi mbah mendino lak ya lho. Keren di sini kan? Gue man. Wong gombal itu jane aku kan. Jadi makane ngelumpuk gak pirang-pirang. Mesin ya ora kena dijadagake. Rusak barang. Isine kurang bak. Gajine opo-opo.
pas mantap. Mangan iki. Karena terus bibit aku lu mau nang dokter kono aduh kok tekan Jepang kono. Batesane wis suwi. Wong sesuk lunga, randang dikene iku aku sungkan. Dijine mang yo nyatak terno teko kono Jepang aduh mbok. Tekan mau mbah-mbah halah. Itu panas, bukan sak menake ora panas ya. Mbah. Mak garing-garing lah belum memang lain, Mak. Terus ngono kok saya lor video aku dino iki aku tak nutuk mbah-mbah urung atus. Dadah, sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama.